Hub cah Hub. Oh. Nih. Menika ingkang asma Bapa Narto, Mbak Yu. Nyuwun pirsa piyambak. Leres Bapa? Wah. Bapake iki nek piyambak tah malu. Kadosipun kok jenengan niku keweden apa jenengan niku ngertos nek ajeng kula palak. Kak Rina iki lho ajar-ajarane kok ya pinter lho. Oh, boten nate jajar sinden. Ngeten. Mbok bilih sak menika sampun jajar lho Pak Narto. Ngersakaken lagu Pak Narto. Ngersakaken kula. Lagune napa? Birunya cinta. Biru, Mbak. Oh, wis metu. Ora. Kulo tewas teratapan lho Pak jenengane. Ah, kulo kekewon. Kawanto mandek sih. Yeah. Kulo niku jane pekewo lho Pak. Jan Mbak Rina. Wis metu. Wis lego. Aku ki jane pekewo lho karo Bapak lho. Lah kok pripun? Ya dibalekke nakno. Ngono. Heeh, dibalekke. Pak niki kulo wangsulke mawon. Bali kali. Nggih, matur sembah nuwun menika mbok bilih menika mboten loka. Nanging kebak. Nanging kebak nggih Mbak Rina, nggih menika mugi-mugi saged dados. Napa nggih? Amal ingkang sae nggih. Matur sembah nuwun menika mbok bilih bapak-bapak ingkang badhe ngersakaken tiket suwarga monggo kados Pak Narto. Benjang bareng penyanyine Pak teng suwarga. Aku ora selak kesusu. Kok bareng aku? Apa barene sesuk bakal rono? Wong aku lek tikete kok. Nggih, matur sembah nuwun. Alah, iki iki aku nyawang kok Pak Narto isih rogo-rogohan ning ganjel neh apa ya? Ora ngerti. Nek kok takon kresek Kevin. Awin nanti ayo Rono, awin nanti ayo Narto, awin nanti suan Pak Narto. Aku. Ayo, heeh. Jadi dhewe kamu ngaku Rono. Iki mau aku wis birunya cinta lho. Oh, le wong birunya cinta kurang siji kas. Iya. Mbangane kok batine Pak, iki batine Pak Narto. Dia jirut kepala ngono kuwi. Iki penyanyi po graya. Kosek to. Dedek tak suwan dhisik to. Dedek dalu, Pak. Meleh mboten, Pak. Kok meleh mboten? Kok nek mboten ngono lak ya zong no. Ya ora kosek. Engko nek urung ya aku tak ngenteni ning kene terus. Nggih, mereka wau metune. Ngersakaken birunya cinta mengke bibar menika. Okay. Bibar menika birunya cinta. Bibar birunya cinta menapa Pak Narto? Kanggo Rika. Kanggo Rika terus pira ya, Ca? Aja ngono. Lah piye? Pinanti. Dalem. Wis metu. Ora. Ayo, Pak. Loh, ra ya tenan to. Jenengane kok lerepet lepet to, Pak. Berarti rene. Ora payoga rene prayoga. Mosok. Kon Bali. Oh. Minangka sembah nuwun ya Pak Narto. Waduh, tenang aja oke. Mbak Winanti. Nggih, Mak. Iki mau ketambahan penyanyi siji. Tambah penyanyi siji sapa kuwi? Dadi ben sowan jangkep. Ya, Mbak Yayu. Pak. Kula nggih sowan, Pak. Tepangaken nami kula Yayu. Kula Yayu. Sorry saya kilap. Asli saya Yati, Pak. Menika Bu Yati. Kula biasanya mangkal wonten mriku. Alhamdulillah menika saged suwan Pak Narto. Menika kadang-kadang kula kenem menika abang-abang kula kali dosa mboten menapa. Tidak masalah, jangan dilihat nominalnya.
tapi kebaikan hatinya Pak Narto. Alhamdulillah. Terima kasih. Yayu. Mbak Yayu. Halo. Wes metu. Pulau Hewu. Tolong atas 10. Monggo. Sanese monggo engkang badhe. Yuk, berinya cinta. Oke. Matur suwun nggih Pak. Nggih. Ah, jan wis lumayan yo. Disambut satu tembang untuk memberi warna juga buat semuanya. Kosek iki mau. Lewong. Ini satu tembang lewong. Lah iya, tembang lewong. Ya, karpo ki tembang lewong kuwi kok. Ya, yuk beh 10.000 kok terus kaya ngono to yuk. Pikiran saya error, masa terpaut 90.000. Kose, engko nek ra ditutup ndak digruyok laron. Ya. Sabda metu abang-abang terus tadi terang lho. Anjir, kok ira mau-mau ya?